Lah kene bekeng banyune. Halo guys, selamat pagi iki. Ngendaki jeruk cilik. Lan suasanane teh langit cerah. Niki lah Mbak Alit apa Ageng Pak Hadi? Alit. Iya, Dok. Nyoteng. Enak wong nyoteng kok. Oh, pedesan alit lho. Ya Dok ora ngerti sakjane yo ngerti. Apa melak? Engko ceblok ning wong iki arep nyoteng. Ndang mlaku dhisik jare apa pengen disoteng. Lah iki enak to lek bedhok ora balik ya. Nggih, enak. Tapi lek anak bedhok ya wedi to. Mumpun enten tumbale niki. Tumbale. Iki tumbale bubuke wulan. Ya amin. Lek ngiyup enak. Panas lho Nin. Umur pinten iki? Lomboke. 8 dino. Beh. Apik lah. Iya. Sampeyan kan. Ya. Uteng lho, kurang kuat kan. Ya ajar ora jeglok ngono. Ya kan orang tak set. Nah, iki. Halo guys, piye? Saya lagi di sawah, lihat jeruk baru ditanam. Iki lho, apik pertumbuhannya. Ren, mencolot Ren. Ya. Aku ki lewat kene arepe. Ndang mlaku Nin. Gak. Oh, gak ya. Dene bendiko kakong HP-ne. Ya jeruk, yang dinding jeruk. Iki sesuk arepe ditanduri buncis. Lombok cilik. Wis dibenerne sing kleru kae. Jagung. Lombok iki. Panas nih, balik rene nih. Panas. Panas sekali. Sik. Nah. Kan entar rene ya. Apa yang balik Rano? Nah. Ya, aduh. Ayo Rano, sulap. Wah, lagi lereng. Lagi sesuk apa duruk kena kuwi. Apa duruk kena. Kene. Iya to jangan. Lan to. Oh, ada. Iki rentak jatahe. Ini guys, liker. Awas. Awas. Ndang mencolot 1, 2, 3. Awas gini nyeblek. Awas nublek. Paling ya kurang. Ora sah mencolot nganu melangkah tok ngene. Ya, lah gak usah mencolot iku malah tiba. Ngene melangkah itu. Karepku ngono. Digake terus tas anu Mas. Kayak ireng rit. Kene. Ya wis. Lah, wis duduk kono. Enak ya. Ngene. Duduk kene, enak. Enggak. Tipe enak gebuke, guys. Langsung tenene kebuk iku. Apa? Waduh. Lah hujan-hujan kan ketok. Enak Anin. Bergaya. Biyen aku tak beli pendaan tak. Dewe masih enek wong liwat nek guru. Lho Pak. Monggo Pak. Loro sampe oban wae. Aku jreh wong. Lah, wae nganu jaga tirtane karuan. Tirtane iki biyen sik suci kae. Aku ning kene iki
Oh, lek kasdan kae nganu wonge. Penak. Lho. Ngira klamben ngireng nang kulit. Dah sesuk iki prai iki. Padha prai mbelah sapi karo wedhus. Enggak ngaji. Mau aku kudu mari esuk libur kok. Dalam. Aku enggak libur. Kapan? Enggak ngaji TPD. Iya besok. Engko sore nganu tebir keliling ya. Sampeyan melak karo ayah, heeh. Sama Mbak Naila. Karo Mbak Naila, heeh. Aja diceng-ceng nih toh. Udah beli baju baru belum? Udah lah kuwi kucing. Tak kon tembung dheke ta? Kon tembung kuwi. Njaluk aku kuwi ae lho. Ya nanin. Njaluk kakung. Awas jatuh lho. Lah tak wari tak kon njaluk kuwi lho. Awas, tiba lah. Waduh, awas. Kelek tiba. Lho aja ngono ta kelek tak geru. Arekin ngemes. Empus saya gitu dah, aku orang tau kok. Sampeyan rono to, Mbak? Enggak. Waya wisu, ya mene ya panas. Kira guys. Iki omah apa gubuk to, Pak? Iki? Iya. Kulon Mosok kok cilikmu? Langit ya. Apike ijo. Tak ndelok lomboke Dio. Ayo nih. Apik iki. Ya kawannya. Udah pesawat. Ini pesawat. Banyunya kok enak. Kok pepet ngene. Pepet, guys, jeruke kerepen. Ini mores iki. Kira kok gak uwah mores e. Roh mores nih, ngerti mores? Dalam kok kacang brol, jagung, jeruk, lombok. Kayak omah kan. Omah wedhus tapi dituruni, kandang wedhus tapi dituruni kayak gini. Apa jegur mah aku kok kuwi angel kuwi. Ini sawah isu ngono, guys. Tapi lek panas. Ya aku rada gak betah. Lek sore dumen enak hawane. Seneng iki kan delok. Juju pemandangannya. Jago kacang broli. Gunungnya, gunung Serawat. Kayak bocil bus kokon. Jeruk tak gitu kan, sebelah jeruk. Jeruk kurep tak delok nang sar. Iki jeruk ane tangga depan rumah.
Lamboke. Bah. Kok jan. Rapet. Lamboke. Apik guys. Ayo, ayo. Tiba engko. Bau ya? Aku. Iya, mulai iki sampai Mbak Mujali sebau. Ngono sik tak tambahi ngene lek waji seprapat. Oh, mbok kabeh. Pokok jam 1 ae mulai bar magrib jam 1 aku mari iki 3 prapat. Kang seger wis blor-blor apa ngejak balik Sampeyan sing nandur sing wineh dijebol iki aku ning kidul ngono lho. Lah iya dengan aku yo moro ngene. Ya wineh lombok iki dijebol iki ponjo iki. Lah nyapa? Sing ngono kuwi Wis dipindah nggen. colong. Yo, Golek temu ning Kulon Puro. dicolong. Kulon Puro. Sapa pelakune? Lah ya roh. Tapi arek-arek ning kene. Terus serane iki. Awas nih tiba. Bene. Engko lek gejegur lah. Apa mau mandi? Buka bajunya kalau mau mandi. Aja kok malah diomongi ngono bocah. Amit. Nggih. Oh iya HP. Oh iyalah. Oh oleh aku engko malah kena denda ini merosok ning banyuan. Gak lek dino. Gur ngiji. Wis serep aku dikei Pak Mujiono. Dikei wakil bupati urung tak aktifne ana. Anyar. Nyar iki. Beh, mantap no. Mantap. Wong telu kene sing entuk. Bupati Sur aku. Balik.